Nah, ini teman-teman seperti yang di video sebelumnya ya. Ini teman-teman seperti yang di video sebelumnya, bahwasanya Mbah Jo akan memberi contoh cara membakar dupa, begitu ya, menurut dari para leluhur dulu. Jadi tidak hanya sekedar dibakar terus ditancapkan, ada makna ataupun tata cara tertentu, begitu Mbah nggih. Sewage pitu. Assalamualaikum salam. Ini danyang kaki danyang sing mbawrsa alas kene, gede cilik tuwek anem lanang lan wedok iki dina sewage. Mbah ngobong dupa gedene sak kembang melati. Ndika gondo ndika rasa ana salah klupute anak putu njaluk sepuro. Kukuse dupa yen mangklunge tan temuja nang jagetan etan ketrima marang Sanjang Bathara Guru. Sanjang Bathara Guru iki dina Selasa Wage. Kula sego syukur arum gedene sak kembang melati ndika gondo ndika rasa ana salah kluputan kula. Anak putu njaluk sepuro. Kukuse dupa yen mangklung idun tumuju nang jagat kidul ketrima marang Sanjang Bathara Brahma. Sanjang Bathara Brahma iki dina Selasa Wage. Anak putu ngobong dupa ratus gedene sak kembang melati ndika gondo ndika rasa ana salah klupute anak putu njaluk sepuro. Kukuse dupa yen mangklun ulon tumuju nang jagat ulon ketrima marang Sanjang Kumajaya. Sanjang Kumajaya iki dina Selasa Wage kula ngobong dupa ratus gedene sak kembang melati ndika gondo ndika rasa ana salah klupute anak putu njaluk sepuro. Kuse dupa yen mangklun ngalor tumuju nang jagat lor ketrima marang Sanjang Bathara Wisnu. Sanjang Bathara Wisnu iki dina Selasa Wage anak putu ngobong dupa ratus gedene sak kembang melati ndika gondo ndika rasa ana salah kluputane anak putu njaluk sepuro. Selaman sumun selamat, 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 selaman sumun selamat. Selaman sumun selamat. Jadi si popo gak ono popo, jadi biang gak ono barang-barang, jadi ini gak ono wani, jadi buyut gak ono nyumbut, jadi si cangga gak ono ubah-ubah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah di ngapura Gusti Allah Pangeran sing ngabuli. Assalamualaikum rahayu sagung dumadi. Untuk hitungannya niku Mbah, berapa batang ini ku sak kersa napa piye Mbah? Melok dina. Oh. Ya pas iki dina pitu to. Nggih. Terus pungkasan Selasa Wage. Nggih, Selasa Wage. Nggih. Terus niku wau ada sempat terdengar ada Ratu Kidul. Itu bukan berarti Ratu Nyi Blorong niku mboten Mbah nggih. Bathara Guru. Oh. Ora apa Blorong. Sanjang Bathara Brahma sing nguasai jagat kidul. Lho. Nggih. Mulane jagat itu ngene gunung ku mek telu. Sing tengah iki pendhita, lor wali, kidul ratu. Ya padha mek lakune dadu telu to. Nggih. Urip ya telu, mati telu, lawan telu, bantal telu. Tali telu. Tali situ jali leneng. Jongkokno. Ya. Tuntunan telu. Nggih. Mbah, satu suro niku kan sesuatu yang sangat sakral, apalagi di kalangan orang Jawa Mbah nggih. Ada acara ritual, ada jamasan, ngumbah keris lek cara anune kasarane menika ngoten Mbah. Yen miturut Mbah Ki Ambek menika hari suro ataupun bulan suro niku napa Mbah? Bulan suro iku ya menurut teko Jawa duwe abuge penanggalan besar Sabtu Pon lalu gue jangkepe 30 mbok minggu paing penanggalan tanggal 1 Senin Pon ya toh. Nah nek wis tanggal ana sing ngarani nduk Kemis Legi, nduk Rebo, Selasa Wage iku wis kliwat. Ya.
Lah nek ditamtukno nggo Selasa Wage, mbah gak iso ngarani. Nggih. Apik eleke piye meneh dadine mbuh karo. Hmm. Tapi nek nggo Senin Pon ora ana apa-apa. Selamat Seharusnya dunya sampai lakone urip. oh. Iku. Jadi tidak hanya di kalangan ataupun di tanggal Masehi mawon. Iya. Coro apa istilahnya itu perbedaan-perbedaan tanggal niku, Mbah. Atau misalnya Raden wonten sing tumut niki. Tiang Jawi pun wonten sing hitungan aboge niku wau. Menika ngoten. Asli sing hitungane wong Jawa ku ya saulan 30 dina to. Nggih. Ya, tanggal 1 iku ngawiti hitung maneh. Ya Terus- penanggalan Pangreman jangkepe 30 kan Minggu Wage. Heeh. Minggu Pahing. Lah penanggalane Minggu Pahing iku nggo Senin Pon, kudune niku Senin. Ah. Lek miturut hitungane ya lek tiang sing aja Jawi. sampai 10 medun palang sing munggah. Ya toh? Oh, nggih. Kan nek Selasa Wage kan nggawa kurban ngono iku. Mereka nggo kitabe ra enek. Penanggalan suro gak enek. Satu Pahing gak enek, primbon. Ya. Rebu Legi yo gak enek. Nggih. Iku. Dados miturut hitungane Mbah, harusnya satu suro niku Senin mandhap teng Senin Pone. Senin Pone. Mboten Selasa Wage sakniki niki ngoten Mbah nggih. Paling apik Senin Pon iku. Oh, nggih. Tapi sesuatu sing lumrah sih karena jangankan tanggalan Jawa kados Hijriyah ngoten nggih. Misale pas Raden mawon niku lak nggih benten-benten Mbah wonten sing tumes 1, wonten sing tumes minggu lah ngoten nggih. Kuasaane dhewe-dhewe Nggih, sing Jawane bener ya. Jawi niku nggih wonten hitungane ki ambek. Nah Jawa iku mok niteni 30 pas. Iku. Mboten wonten 29, mboten wonten Ya. 3 Iya. Oh, ngoten nggih. Iku wis tanggal maneh. Jarine film ya iku mang. Dados tiang-tiang menika sing ingkang gadah pusaka jamasane niku satu suro. Niku ndamel jimate niku nggih satu suro. Memang dalam ajaran Jawa niku kedah sakral remen ngoten nambah. Kanggo nglandhepno. Oh, Kanggo nglandhepno ilmu, nggih. kanggo nglandhepno sikep. Iku mbuh sikep iku rupa apa gak ngerti Mbah. Nggih. Tiang Jawi niku wonten siame terus ya Mbah nggih. Orang Jawa itu punya puasa juga katanya Mbah. Ya posone ya nduk kelahiran iku mang. Oh, Kelahiran. Posone sedina suwengi. Engko bengi ku jange wetone saiki wis poso sedina nutukno suwengi engko bengi. Mari dibancaki nutukno suwengi jam 3 esuk mangan wis adus keramas lepas mari. nggih. Tiang Jawi niku ternyata ada puasanya juga. Nek babakan posone wong Jawa, Nggih, Mbah. ya posone wong Jawa iku sak wulan poso, ana poso. Nyambut gawe setahun lereno sak wulan poso, rasakno olehmu nandur setahun niku piye rasane? Pedis utawa asin. Cek ero rasane setahun sepisan. Leren sak wulan poso mangan. Ya toh? Aja poso ngebleng gak ngombe iku kliru. Leren poso mangan. Ngrasakno sing ditandur setahun ku mang piye rasane. Posone wong Jawa iku ngono. Ora kok poso bengi mangan rino gak. Nggih. Iku ya nek eling mangane, engko gak eling maneh engko nyopir. Wetenge lesu gak ngleor. Masih nduk kantor nulis apa gak penceng. Nggih. Ya toh? Luwe-luwe jaman poso iku tebang tebu apa gak bongko. Wong tebang tebu ku ngadakno banyu kanggo ngombe. Kate gak ngombe, Nggih. yo gak tebang tebu. Nek iso wong poso iku dikendali. Sing poso ku bagian sing nglakoni ngono ku mang. Nek kaya kerja berat goleh. Nek nglakoni melok poso to. Nggih. Cuma wong Jawa ku posone mok sak wulan poso mangan nutukno rasa rasane nandur setahun dipangan sak wulan poso iku kon mangan. Udah. Nggih. Benten anu Mbah nggih. Iya wong Jawa iku posone poso mangan. Nggih. Sak wulan poso.
Cek ero rasane mangan ku jenenge riyo. Ini babakan swarga iki lho, rokok iki swargane menungso. Kok saged niku Mbah? Piye Mbah? Kok saged piye Mbah? Mari mangan ngombe wedok gak rokok. Piye kira-kira Tapi rasane? Cino gak lawan. Budek to? Nggih, Ya nggih. kudu rokok. Tak dongakno sing gambar rokok. Golokane bolong nang untune entek. Wong rokok iki gambare wong urip kok. Iya to. Kanggo nyambung watang putunge urip ya rokok iki manasi. Pemanasan. Pemanasan. Ya terus parang harus warga dunya rokok itu lho njangkepi urip. Dados mangke karena sudah katakan terlanjur Mbah. Iya. Satu suronya itu masuk di tanggal hari Selasa Wage, berarti ada teka-teki Mbak gak wani. Si dhisik wis tau Selasa Wage. Jadi gue rebuk liwat lampu Selasa Wage. Medune yang ngono iku. Corona. Lah nek iki tampilno nduk iki maneh. Aja takok Mbak. Mbak kamera-mera Nggih, gitu. nggih. Ya. Biar alam yang menjawab. Ya ngoten, iya. Mbah. Tapi dari sisi hitungan ada semacam kekeliruan begitu ya Mbak ya. itu. Nggih, nggih, nggih. Iki pinter wong biyen timbang saiki. Nggih. Wong biyen sik. Apa anane meletek ulan iki pirang dina ngono tok. Dados teng Jawi menika yen itung-itungane sami kali Mbah Jo tetep ngelampahi satu surone di hari Senin. Senin. Mergo Mbah niteni Nggih. penanggalan besar kok Sabtu Pon. Tak hitungi nek gak percaya. Nggih, nggih. Endi mang kitabe. Kitab. Nah, kitab. Merungokno ya. Iki Sabtu Pon. Iki besar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ya 13 14 15 16 17 18 19 20 selikur 22 23 24 selawe 26 27 28 29 30 yo bener toh? Nggih. Ya, keliru tak bener. Ini mang Sabtu Kula Pon. mboten ngertos, Mbah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ya 13 14 15 16 17 18 19 20 ya selikur, rolekur, tulikur, patlikur, selawe, 26, 27, 28, 29, 30, 30. Senin Pon, nggih kita? Nggih, 47 itu. Ya. Leres. Wis 4 30. itu Senin, 7 Ya, Nyapon. 5 songo, iki 30 ya. Nggih. Iki jangkepe 30 siji. Nggih. Senin. Kok sampai tutup kene? Lho, tanpa tutup Kemis. Nggih. Iki piro iki? Nggih, nggih. Lho nek dipek bener itu kok penanggalan ini iki juduke nduk Senin Pon iki. Nggih. Besar. Nggih. Ku dipahami. Jangkep 30 toh? Nggih. Ya, Leres. monggo ditiliteni niku. Mbak mau titen-titen kok. Napa Kalau gak paham gak bisa ngitung itu tadi. ning Selasa Wage, yo mbak gak melu-melu angkat tangan. Karena tadi di angka-angka itu kan kalau pas hari Senin Ponnya ditulis 47 gitu ya Mbak ya. 4-nya itu Senin, 7-nya Pon gitu ya Mbak ya. Terus Selasa Wage 34, ngaten Mbak nggih. Bakal Rayu. ono apa-apa iki. Rayu. Selamat. Mbah, riyen niku nate kula mireng ngeten, Mbah. Bakal balik nang siji meneh. Ya iya toh. Presiden sing dadi Prabowo ternyata betul, Mbah. Ya iya. Niki pun istilahnya kan bongkar meskipun kedaden ngoten Ya. Mbah nggih. Sing asale namung dugi dongeng. Leres Ya, napa, Mbah? Dongeng. Ngimpi kali dongeng niku kuat dongeng. Iya.
Napa malih sok-sokan nerawang-nerawang ngoten Mbah nggih. Ah, gak iso bareng Iki ono gak diterawang. iki gak ono, iki ono kuburane dibangun kuburan. Iki gak ono kuburane padahal dongeng gak mboten wonten. Trik ngono kuwi. Trik kanggo bisnis. Nggih, lah Kanggo tiru-tiru kono kok oleh ngene, kono kok oleh ngene aja iki ditandani dikai jeneng. gathuk-gathukno. Gathuk-gathuk. Niki Mbah. Pilihan niki kan 2029. Mbah. Saniki 2026. Artinya 2 tahun lagi lah paling tidak itu wis kuatah sing nyenggol kene nyenggol kono Mbah. Nek ngono gerebutan maneh. Nggih. Sing apik. Engko sing dadi ratu muncul dhewe. Tanpa pilihan. Wih. Akan muncul sendiri tanpa pilihan. Nah. Soalnya Majapahit wis mbangun lho ya. Majapahit wis mbangun. Ya. Sing nyekseni mbangun lali dinane Mbah. Yeah. Tapi iso 9 wulan iki. Cuma wong duwe HP kok kan sing nyuting Mbah. Padahal Mbah iki samu jagung. Ana daya nang mriki tapi deloki Siliwangi, Gajahmada, Pangeran Benowo. Sing ngeseni Mbah. Mbah ngijini bangun kebudayaan Majapahit. Nek wis Majapahit mari ngalih Nusantara, iki wis ora 9 wulan. Satrio Piningit iki bangun negara iki. Mene metu dhewe ya gak seneno arek gede sampean arek. Mbah, Satria Piningit itu yang menggantikan Pak Prabowo atau yang membantu Pak Prabowo, Mbah? Asih petunjuk wis dadi raja ya. Oh, di belakang dia sudah berperan sebagai raja. Uga Gibran iku meneh iso ngono. Mergo Gibran ku lungguhe wis jagetetan. Ku nek asli Jawa ro, nek gak Jawa karo. Ya. Gibran, Prabowo, Jokowi iku wis didampingi Nabi Nuh. Oh, Nabi Nuh sing jaga iku. Ya. Aja olah-olah. Wujudnya saiki oleh usek-usek ndi hasil dikerawuk kabeh entek. Kucing kok dilawan. Kalah kesit. Ya iya, kucing kok dilawan. Nggih, kalah banter. Kucing sing deloki Nabi Nuh disiram kembang, telon cantike perahu. Contoh, anak bayi cilik nangis ditutukno nggo bulan iku sapa? Derajate kucing. Tengok-tengok. Ya. Dongeng lak ngono kok lho kono kucing lho, meneng. Leres Mbah. Bener? Leres Mbah. Ya, iya. Sampai didadosaken lukisan nih. Ya. Ada bulan nongkrong kucing di atase. Ya iku petunjuke Nabi Nuh. Ya wong ki wangel, tuturane angel. Bumi ki ngene, miring. Sing diwedeni ku apa balik. Mulane pucangan tak buka. Sapa sing kepengin nggih turun, aja sampak. Iki dongeng lho. Munggah nang Pucangan. Besok iso nggih turun teko Gunung Pucangan. Sing bae gak munggah nang Pucangan, gak bakal iso gawe turun ke Pucangan. Mergo Pucangan iki poke penanggungan. Iki pucuke penanggungan Pucangan, aja tanggung-tanggung munggah nang Pucangan. Pucangan iku kuasa. Padahal secara nyatane kan Pucangan iku gak segitu dukur-dukur amat gitu. Nah iya. Tapi pucuke Gunung Penanggungan. Nggih. Kudu pen munggah nang Pucangan. Aja tanggung-tanggung. Ya lah. Ya iku sing iso nggih turun niku nggo Pucangan ku meneh. Nek kurang cetok dikilani kupinge Kili Suci kok. Mulane kuburane Kili Suci ku 2. Ragawali Suci, Ibu Kili Suci. Zaman dulu tak dipotong karo pake dicemplungno, nggo sumuretan iku cilik. Balik nggawa raga. Oh, dongenge ngoten. Iya, raga dipendhem situk, sing dikene urip meneh. Oh. Sing situk Ibu Kili Suci, situk Raga Wali Suci. Cuma sing dongeng nduk Pucangan nunggu itok karo dongeng. Lah nek matuk Pucangan sing didhisikno lungguh pamit iku Danyang. Mari Danyang Mbah Dongklek, Mbah Somo cek gak so pikire. Cek nang tumomo. Nek gak krungu mlebu nang Kili Suci tek dikileni. Nek mari teko aku munggah ngulan nang ngene kuburan telu.
Umume celuring to. Nggih. Ya to? Nggih. Aja ceroboh. Gunakno cek ketemu kebenerane, ketemenane, kesaktene. Titik rahayu. Rahayu sagung dumadi. Nembe mireng kula, Mbah. Sing dongeng niku wau lho sing napa pejah terus urip malih. Ya ki suci dirabek mbek wong Gunung Kelut duwe. Mulane Mbak kesaktene ndek dongeng. Nggih. Ya, iku sak buka Gunung Kelut ya, Mbah. Sing wau, Mbah. Gibran Prabowo Jokowi. Niku sing dampingi Nabi Nuh. Heeh. Dasarane panjenengan sanjang ngoten niku kan pasti wonten dongenge, Mbah. Gak ana apa dongeng. Lah, Dongenge katut nggo aksara Jawa. Oh, nggih. Ijik punden iku lho gak ro. Iku pundane wong kene gak ro. Nggih, Mbah. Sing gak melok ngaku-ngaku. Sing iso ndelek iku ana cara kok. Lah iku. Dasarnya ilmu Jawa, Mbak. Iya. Dasare ilmu nyata. Jawa. Ana cara kok iku duduke nduk daerah. Nggih. Ditum 5. Leres. Iku. Contohnya misale niki kromong. Nah, itu kan dihitung niki saking aksara Jawane. Kaya hokone Nduk kiduletane kromong. Gondang nduk kidul kulone, lor kulone gondang. Pudak sili nggo kulon kidul pudak sili. Bener to? Nggih. Dadi situk iku tok. Masih ngen yang ngono padha. Ndi desane Juritan. Prajurit kulon asline, Mbak. Ya yo prajurit kulon. Nggih. Gelek ana nduk kulone prajurit kulon. Oh. Ya. Leres. Lo. Nggih, memang leres niku. Ya, lo Sapu itu alu ya niku. ana. Ngono lho. Nggih. Leres. Bener to, Kak? Nggih, leres. Sapu Melok alu. Jawa. Titeneno wong sak donya. Nek ana krapyak iku melok desa. Krapyak iku gak iso ilang wong desa Ijik. Nek desa iki jenenge Ijik. Ya nduk kono manggone dadi waduk, dadi pondok, dadi masjid. Ya iku krapyake desa ngono lho. Kan sing ngrombak wong ngono iku to. Nggih, leres. Gak percaya mbek ngono. Nggih. Wong gak duwe danyang. Gak duwe desa ya gak duwe sawah. Leres, Mbah. Sawah Alas mawon. Kok danyang ku mang. Nggih, leres. Nah iku. Tase niki, tase wono, alas Yo. mawon. Sinten sing babat lah ngoten sing Ya. Mbah. Niki terakhir, Mbah. Wonten napa nggih? Istilah kedatangan barang atau jenengan mundut barang atau piye ngoten niku, Mbah. Sing terus jenengan anti apa itu basi niku. Ya. Nah, niku ya napa niku? Itu Pak peninggalan. Peninggalan ceritanya. Kemudian bu bener buka bener nyatane ngene. Pek nek sing kudu minat. Oke. Niku ropo tampan napa piring napa Lemah. Lemah gambare iki iwak. lemah napa keramik, Mbah? Ya keramik. Keramik, Mbah. Tapi gambare papat iwak iki. Oh iya. Iki bader. Pak Badir. Ya. Niki napa keunggulane? Gak semampu. Oh, mboten saged basi. Pernah dites kok. Oh, sudah pernah dites. Ijik rong dina wis dibuka ya. Kan dibuka, dipoto, disetorno santet teko. Iki pernah disantet. Ya, terus ditukokno segone. Bosok segone wong wis wayahe 3 dina, mek 2 dina dibuka iki kok malah garing, terus dipoto. Dikirimno nang Jogja. Tambah garing. Mbah, santet niku lak khas di dunia orang Jawa. Memangnya santet niku bener-bener wonten wonten. Enek, cuma niku kabeh ku tiron danyang. Oh, Iya, sing danyang iki ku diceluk. Kon nglakokno barang ngono ku mang. oh. Tapi mbak gak iso kok. Gak Nggih. pengen. Gak kepengin dan gak Ya. iso. Lek iso nambani wong sing kena santet ngoten, Mbah nggih. Nolong. Nggih. Mbah mungkin cukup, Mbah. Matur nuwun. Napa nggih sambung malih menawi siji dina wonten wedal malih sambung malih sehat selalu damel panjenengan lan keluarga, Mbah. Matur nuwun. Assalamualaikum, Mbah Arjo, rahayu. Dalam tak ada pada waktu rayu.